yaneng-yaneng talaga kadi langit mambang tepasulan pamaneka surming gegono lintang daya kusumayana sumawur ngaturaken perembagi ponokromo rawu paduka koko prabu tulampi pamujinipun nyanyi kados mboten kirang tunggal menapa praptanipun ing raka nyanyi kula nuwun inggih. Kulo ngaturaken pabekti Koko Prabu. Kulo ngaturaken pabekti Koko Prabu. Ya Dimas kembar banget panarimanipun Kakang. Gresna Kakangku padha slamet rawuhmu. Ya Dimas Bratasena kaya ora siji apa pratanipun Kakang. Lumawat saka ing Praja Ndrawati tumekeng Indraprasta. Wah, diteng Kakang. Kejawi saking menika Koko Prabu rawu paduka wonten ing Praja Ngamarta perlu kula namung badhe nyuwun pepadhang pasumpenaning jawata ing sampun kula aturaken lantaran kang putra pun Gatutkaca. Oi. Salebetipun Gatutkaca matur wonten ing Praja Ndrawati sampun kula titip priksa wonten salebeting manah kula. Ampun ngantos dadosaken kageting penggalih. Mboten kita namung sak kadang sak penginan. Terang menipu kadang kula ngamarto badi manggih ribet nyemanggakan saking menopo sangkani pun ingin rokobu sakit ngaturakan tapi ribet niko mangki sakit nimbulakan dateng kanugrahan ingin anda yani kekiatan iku negari itu kan sedaya poro kawulo ingin sumedio manggih toto tentrem. Uyi syukur bejo sewu Koko Prabu senajan topam bukanipun kawis poro bilih awo nangis sak nyatanipun dumugi temah saged anibulaken dumateng karahayoning negari sumrambahipun para kawula yayi prabu. Jiteng kakangku apa Dimas malah yen perlu aku pasrah karo Kresna kakangku munggu ngeribet iku mayen bisa mumpung durung kaleksanan enggal ditolak kepiye carane muih aja nganti nimbulake cilik kacintakaning para putra sentana gedhe nganti anake kurban. Iya mung kabeh sipating urip menang nyuwun marang jawata kepareng lan orane gumantung ketrimane pun kakang sakadan. Mula aja sepi ing penuwun gelaring tumita namarta padha rina kawan wengi tansah nyadonga karahayon marang jawata ngandum para yan tresna kakang kuwi. Tresna sinayang manggelung mangrup mining cakraniro kumitraning asto aning asto oh mangestya Wisnu Bathara Pindha teko mangkono etonge sami imbal wetara wong agung ngamarta marang Kang Raka Nata Ndrawati kotapoing minggas tinggil binatur kena piswane kira kantong bolong gumrojok kan wenten ingkang nglarapaken sowan wong ngapyantara. Petruk kantong bolong iki
Prapodo Basuki Petro Ipan itu dalam mimpi nanggih Raharjo Lampah Kuru sembah pabukti kunjuk pun ngada podo iyo tak terima Petro Podo Basuki Ipan itu dalam kandik sinun Nurwati kates dinanti ngaharjan suar gulo uruk iyo Petro Podo Basuki iya ilu jeng pengesan pun dorong dorong Petro Podo Basuki Petro Podo Basuki ilu jeng ilu jeng uruk uruk yen matur sing rada arang-arang aku mesakake karo wudelmu. Nah iki ketanggur. Ratu kok ya prisa wudel kok gumun. Ana apa Petruk mlayu kapiandhem sowan kula punutus kalian Kyaine Semar. Ing kabiyantu dateng ingkang Eyang Sang Hyang Kumadaya. Iya. Pisan kula ngaturaken pabekti tumrap kula piyambak kaping kalih punutus Bapak lan Sang Hyang Kumadaya. Wosipun medal sak mangke ngatur uninga bilih Kang Rayi Ndara Arjuna seda wonten ing Suralaya. Dimajanaka nggih sababe apa? Dipun sraya kalian Sang Hyang Kumadaya supados nyingkiraken bebaya. Bebaya ing wonten riku minangka dados pengajengipun. Nami Patih Wisamurka. Ndara Janaka nglawan Patih Wisamurka ing badhe gayuh pukulun Betari Ratih tumandhangipun peperangan Ndara Janaka katipuan king katandhak namung kagigit tes tugel tel jonggo dados kalih. Aduh. Koko Prabu kados pundi? Kang Rayi kadang kula Dimas Arjuna. Lha apa Kakang Semar ora bisa maringi usada marang kacintakane Yayi Arjuna? Mpun diusadani kanthi penangisipun bapak prandene mboten gesang. Malah miturut ngendikanipun bapak ngaten Petruk aturana prisa ngagung Amarta supaya wong agung Ndarawati sak senopati senopati dature nututi nang kayangan mesakno marang bendaramu ngaten. Seno? Apa? Adimu Janaka disusul di nyuwun pamit Nyai. Ngatos-atos Koko Prabu, aku njaluk pamit bar kakangku. Aja kaya bocah cilik Dimas Werkudara, Gatotkaca Setyaki mangkat nututi marang kadangku Nyai Arjuna. Ngestake dawuh, nuwun ngestake aku Koko Prabu. Pundi Ndara Werkudara? Arang kayangan. Oh, domongi Petruk. Petrasi domacor. Kowe kok nang kono, Gong? Nggih, tenggo griya. Tindak pundi ana kayangan? Oh, nggih. Menyang ora, Gong? Nyun, menyang ora? Mangke sore. Sampire piyayi kok ya ora mangkat lho gumunku. Wah, didelok Petruk. Kene iki dirasa isinan. Kuwi ditasi prisa dalane metu sisih kono wae, Gong. Sing rada kepenak. Ya. Thank you.
maksa ngaku sapa jenengmu takon karo aku wisa murka kowe sapa sentaki kowe ingkang nyedani Kang Mas Danuka manutut tugel woe aja mati mboko siji bareng umur sandiya teko mangkono kota Poporo Sentana putra putra ing amarta Raden Setyaki, Raden Gatutkaca, Raden Antarda. Menapa di Raden Arya Bratasena manjing wonten ing peperangan nampa dayaning siung kang mawa wisa satemah akeh kuwondo ing pating Glangsar. Bendaramu Gatutkaca Antarda Sentaki Werkudara tumeka ing pati kabeh sing abang-abang mau ndara Antarda ora nyungut ya Truk ora ana wektune metu jedul terus dicokot metu jedul dicokot wah saya esuk mah ampuh cokotane heeh ora maju gong ora ya agak arah-arah sengis tak omong kita aku sembelah pokoknya Petro lun iki kembang gawanan iya ungkulno sing podo tumoko ing pati kono cepet ayo mangkat iya wah diakui dada dadi dokter ini wis tak ungkulane loro Werkudara pun gesang wis loro Janaka pun gesang wis dokan melumpuk loro Antarda loro Gatutkaca loro Sentaki tak ungkuli kabeh lenggah kok Gus? Iya Petro, iya Petro, iya Petro. Gareng tak ungkulane. Kole tangga mesake mit. Aku ki ora mati, Truk. Oh. Lah aku ngungkuli ubek ora mati. Sampun sami wilujeng sedaya. Jaturi kumpul, empun. Kembange kula kondurke niki kembang pusaka mangke nek ilang. Nah wis padha wungu gak kumpul sapa perune gak kepiye apa njaluk biaya apa aku tak sowan saing Wang Permedi Batara Guru Prayogi ngrembug bab peperangan iki ora cukup mung para putra tulis Sentana Ngamarta ini bisa kelakon iki ora digolekke senopati mbebayani Prayogi mang penjalan sowan piyambak kemawon ono ngendi Kakang Semar? Alika napa? Bapak jundang mrene. Mar, ne. Njaluk panjakan. Pundi? Apa? Bagian kula. Atak jak sowan ono kayangan. Oh, Bagong pancen ngapusi kok. Nah, ono panjakan wae nginceng. Oh, sowan Bathara Guru iya Kakang minangka kanggo seksi nggih awe kalih kula. Thank you.
Menapi di menika keng wayah Bathara Kresna kain Kakang Semar ngadeg. Kresna, nuwun wonten paring dawuh. Kita matur marang Sang Hyang Permesti paran kang dadi pisuan kita bareng-bareng lawan Kakang semuanya. Ngaturaken kawulingan pukulun sedaya para senopati keng wayah Pandhawa mboten wonten sasap mengsahkan Patih Wisamurka. Awit wisaning siung bodo kalani. Aduh. Mongko ulun diri kurang wicaksana paran sangkane kang minangka kanggo jagoning kayangan kejaba mung para putu-putu ulun Pandhawa. Kakang Semar, kepiye? Ulun bakal nyuwun preso senajan to mung ponokawan nanging nyatane ing batin Kakang Semar kadang ulun werdo. Becik mongso budha ulun pasrahke marang Kakang Ismaya. Sopo sing wajib kanggo senopati? Rada kula Kakang Semar, kowe tak guwang. Mengko sak tibamu arep ana bocah elek, arep ana bocah bagus, arep ana bocah bayi, arep ana wong tuwa, sak tibamu ya kuwi sing ana kono kuwi jagoning kayangan ya. Nggih. Kene arep mrene. Ah, nggih, kita akan dawuh. Kota Pokila Semar mangis dimandui pangwasani gaib Sang Hyang Nurada kabuntang songko ing kayangan tumibo ka samudra loyo. Akhir tembe bisa pinanggih talon sawing senopati sedaya para hapsara cingak preso kumleyang lo Sang Hyang Nurada dikiwon samudra loyo. Sinunggi datan aurat anak kungger urang ayu. Kula nuwun wonten paring tangan dikoromo. Wis rada sakwentara suwi anggon mungger bini. Kurang luwih wis ana sapta tandra kok dadi pertimbanganmu ora tau tilik mrene. Yen nyimanggaken kersanipun Kang Mas Werkuda rutine mboten prisa menawi putranipun sampun meh badhe mangertos padhang ngono. Ning kira ya nggon mungger bini kira karo Raden Werkudara tenan. Inggih, kok bapakne kok dadi ora eling tilik marang putrane. Wah. Bojo ki anger kokean ya kok ngono kuwi. Abot sing siji nandang popo ora ditiliki. Dadi sing seneng-seneng sing susah-susah. Iye mboten menapa-menapa ta mugi-mugi mangke jawata lajeng maringaken Kang Mas Werkudara enget dhateng putranipun. Ayo muga-muga kek kowe iki ana kene kejaba mung aku sing ngrateni. Jur penyaipun Rama Sang Hyang Taruna ingkang minangka dados sesepuh kula. Iya upama ta kowe mbabaraki ora wurung ya. Sing lagan ya para iwak-iwak kuwi kaya dene iwak lele, iwak kutuk. Bager, iwak grameh, iwak cucut, iwak abon, sak pinunggalan. Iye mongko raos ing manang kula mbok menawi jawata sampun badhe marengaken. Keng wayah badhe mangertos padhang ngowo. Lah rak tenan. Wis. Jeneng wong tuwa ketiban dengung kok kowe sing arep babar kok sing pegel aku. Katari toko tapo Sang Hyang Nurada ingkang ambyur wonten ing samudra. Preso bilih Dewi Urang Ayu semedya ambabaraken. Ing riku
pejabatan ana para mina kang uninga bile wonten Jawata ing tedhak. Yo manjing wonten Jagatira Dewi Wrangayu. Wusanaden Rama Sang Hyang Ayu den undut atmajanira punang jabang bali. Ingkang wonten ing sakjroning Gogarbo ing taulira badhe amijil kakung. Ilang tanpa ketondo kejaba mung nglairaken kadangira ingkang awujud tatang kawah punang jabang bayi sinendal mayang kunjuk nglasane Sang Hyang Permesti Bathara Guru kaget Sang Hyang Baru. Boten wonten kados dereng mangertos micilipun ingkang wayah punang jabang bayi Wisana namung micil kawah kados mekaten Rama. Iki kepiye iki kok dadi kowe urung lairke kok wetengmu andang gembos? Wela nek ora aku tak nemoni Sang Hyang Anta buka ora trimo aku iki ana laladan kok mengkene iki kepiye? Sakwentara jroning kayangan tunggunen aku tak pepanggen karo Hyang Ananta Buka. Dadi tekan mrene anapa Baruna? Kulun ngaturaken kawulingan Kakang Bathara Ananta Bruba. Putu kula lare punang jabang bayi ical. Mangke ngantos ingin putra anak mantu kula pun Bratasena mangertos menapa mboten kula dipun dukani. Kula piyambak badhe ngupaya mboten saged awit awrat pedamelan kula nyanggi dhateng wilujengipun sedaya para mina-mina. Kula semangga kena satu pukul, ya wis tak golek ane. Ning yen ketemu, wis ben nangkene tak mongi. Besok ketemu karo bapak ne, lan orane karben songkoing sumur Jala Tundo. Ya ming pengestana wae muga-muga putumu iso ketemu. Ya mangga kena, badhe dipun mong dumateng resanipun Kakang Ananta Buga kula pasrahaken wis dinten menika watur saged pinanggih tak golek ane. Ojo kuwi. Artine dewa ora ana. Selajan to putu punang jabang bayi ora ana ana ing samudra. Ning ora ana alane tak buktekne ana kayangan adat sing wis dewa kuwi cok tumindak lembut. Mung nek pancen kono ana bocah sing nyelawati ya kuwi putuku punang jabang bayi. Tak jak bali ana sumur Jala Tundo tak dadekke mung-mungan. Minangka genti lek ku momong putuku ontor jo tutu tali orang kaya Semar, apa? Ulun dawah wonten samudra laya menika wujudipun punang jabang bayi putranipun Dewi Wrangayu. Weh, akhir iki mamong-mong aku dhewe.
Guru, apa Kakang Semar? Iya kuwi jagomu kuwi. Wis kuwi jokno kono. Lah bocah durung wis. Wis percaya karo aku jokno kono, men dipangan buta men mendem. Nyimanggaken Kakang Kanika Putra. Mangke, kula njone. Ayo, wisa murka gila tandingmu gila. Woy, dewa tak unta malah. Bocah isi abang dijoke kini ra pancen dewa kebangetan ra ora. Iki apa pancenan nyepeleke karo aku apa ngumukake bocah iki apa mergo kentekang jago tak gigit tuker lumu. Semar kepiye Kakang Semar sumeka ing pati wae lah nek pancen wis mati arep kepiye meneh cemplungno kawah kon. Pun lebetaken wonten kawah kiwala Kakang Nurdo nggih. Katari toko tapolaripun nang Jabang Bayi manjing wonten kawah. Kagodhog banyuning kawah. Sangka keparing sang Hyang Padha ingkang bisa ang gesangaken marang punang Jabang Bayi bisa nimbulaken rasa gawe pangeluan. Den mongi marang Sang Hyang Padha wenang midil sangka ing kaos ketingal akhir rasa. Kakang Nurdo lari punang Jabang Bayi semanten agengipun. Aku njaluk jeneng aku. Terus pun didi sampun mangke kula paringane tetenger. Jeneng kita yang pancen njaluk jeneng. Ulun paringi jeneng Antasena. Yo, aku wis dijenengi saiki aku arep mbilani ruwet rentenging dewa. Yen pancen kena minangka kanggo jagoning Jawata mangsa budha manjing peperangan awit mesakno kerusaning yang para Jawata tridasa watak tak banane. Awit mesakno kerusaning yang para Jawata tridasa watak tak banane. Ngaturaken pabekti kulun padha wenang Sang Hyang Guru kula. Putu kita Antasena kang wis maju nang peperangan kodrating Jawata iku bocah wis tumeka ing pati nanging bisa urip maneh marga ulun ingkang nulungi ya nulungi marang si bocah iku nulungi marang rutenteng kayangan. Mula pomo dipomo kita kudu sing sabar awit kodrating bocah iki ora bisa tata krama kaya umuming satriya. Uyi kulo kantun ngistuaken ngendikan pun pukulun podo wenang ya ateges ulun kang ideni yen bocah iku rasa tata krama awit dheweke wis ganti sukma ya pokoke ora dadi ngapa senajan ora dibasani upama ora bisa basa tiru bapakne ya ora apa-apa. Sampun kulo ngistuaken ngendikan pun pukulun podo wenang ulun tak kundur makangan wektu iki ming karya tata tentrem.
satrio mlebu payudan ngaku sapa jenengmu? Antasena takon aku kowe sapa? Takon karo kuwi yaksa murka. Tak daluk batari latri. Oh, tak taboki kener kowe. Dari toko tapo wiso murkong gigit janggani Raden Antasena cinegak siung dan tandak dari Raden Antasena sinempal podo sanaliko sempaling siung bareng kelawan ilangi wiso murkong ilang mandalmo marang Raden Antasena nimbulake dadi wisane Raden Antasena. Antasena aku. Antasena, kowe jagoning dewa dudu. Aku kon ngantemi kowe kuwi. Kowe bisa nyirnake Kakang Patih Wisa Murka. Aku belano wis krikno perjuritmu kruyung aku. Toko murti katandak Raden Antasena kaya ana kang andayane bisa mepes marang jagatira wusana ilang kakedhepaken Raden Kintoko Murti manjalma ana ngepek-epeke Raden Antasena. Dan iki anake sapa ya iki? Mbok kok ungkul-ungkul. Wong ngendi? Amarta. Kowe Amarta. Ya wis. Oh. Kae apa ya, Gong? Andra ya. Yes. Kok ora patek nduga jajal ditutke wae yo kok kaya nyolo wadi temen dekan. Kabeh padha tumeka ing pati. Nek ora keplayu dadi atur ngersani gustiku gedrawas. Sokindro katon lirkang mangana alung. Oh, mangeti otruning bawono. Katon kumilang kasurutan mringi wang pratonggo. Pati. Iki Gerdito Pati mlayu-mlayu nopo?
ngaturaken kawuningan sinuwun ingkang rayi Gusti kula Raden Kintoko Murti kengabdi Pati Wisamurka pejah wonten ing kayangan ingkang mejahi sawungipun jawata saking negari Ngamarta ing ajeng badhe maringaken widodari satemah apus krama usana jawata ngupaya pinto serayan ingkang bodho kalan duh keparat patut karek no wadya oleh singgal labrak ini keperang guling ayuto katon muso kang wis mandhe pusakaniro mawa pamur anyara timring bawono iki jagoning dewa keparat udu aku udu keparat tapi jeneng aku Antasena sing ngomong aku keparat sapa Antasena kowe sapa Dewa Gintoko ora sambung aku wis krungu kok demen wetengmu plentas plentus enak bungok kok gembos wetengmu dadak kangelan goleke tempelangan tak jaluk Dewi Ratih. Ratih ki apa? Widodari. Aku ora ngerti Widodari kok. Butuhe sapa sing nang kene yen ngaku dudu wong Ngamarta kon ngantemi. Gandeng kowe dudu wong Ngamarta saiki tak taboki kowe. Babu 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 awan. Wani karo kok takon yo tengker-tengker bonge bu. Iya, dadari. Katari toko tapo Prabu Dewa Kintoko Batem talingan Raden Antasena Kayana daya pengaruh bawa wisa kang tumanduk marang Prabu Dewa Kintoko wasana ilang kakedhepaken ilanging nalindro mandalmo wonten sungut Raden Antasena mugi benjang akhir tembe sungut iku mbebayani Antasena mawas wadya bala katon kaya gabah den sawuraken bibar utapa Iwananta buga ing kekapladar tanpa tariwara marang jawata ora bakal sinangling kalamutukeng wayah sinaut padha sanalika kaboyong wonten ing sumur Jalatundha mula benjang akhir tembin ana kocap Antasena takon bapa budale sangka sumur Jalatundha sapa iki? Aku Mbah Mungkir. Sapa? Ananta Buga. Kowe iki apa to? Aku ula. Ula kok cilik. Klebu ula kisi.
aku iki penggede ulo. Ayo kundur nong ing kayangan Sumur Jolo Tulu. Aku nangkene iki kon kerengan karo kae wong-wong pirang-pirang durung tekan titi mangsane nggir kundur garep arep ibumu Dewi Urang Ayu. Napi di Antasena ilang kula kedhepaken dhateng pundi Kakang Nrada. Dipun colong kayan Ananta Buga. Menika wau ing mangka Kang Wayah Werkudara dereng saged uninga yen menika putranipun. Lajeng dados pundi sampun kajengipun Buya dados punapi. Ing andadosaken kaget menika dalaran sipunang Jabang Bayi menika wau kula sendal mayang. Mangke akhir tembenipun saged pinanggih kalian Sudarmanipun. Nggih. Amrih nutup bab menika ampun ngantos Werkudara uninga. Sak menika Werkudara ulun aturi masrahi supados anyingkirna bebaya ing tesih wonten ing kayangan ing semedya labet dhateng pejaipun Dewa Kintaka sak andhanipun. Nggih sedika. Ya Werkudara. Melayu-melayu ulun dipasrah di guru Kanjeng Ratu. Ing Dewa Kintaka saandhane padha muka ing pati. Dina iki kita dipasrah nyingkirake bebaya-bebaya sisane Prabu Dewa Kintaka kang semedya gawe gelar kayangan aja melu-melak tandangan. Kasutiran ingkang topo mati anak bilo anak bilo pokok layu-layu ana pokok ngaturaken kawuningan bilih keng roko sinulun ing Bukin Toko Sido pedah dining para satriya Pandhawa tah ora pakutan. Lah sedane ana ndi wonten salebetipun kayangan jenggring kula. Ana kayangan jenggring Sloka. Lah kok dadi kowe ora omong-omong. Nyumanggaken kula piyambak ngertos-ngertos ingkang raka sampun sirna margulai. Aku arep bela pati kok. Yen panjenengan badhe bela pejam menika mangke tundhulipun badhe mboten kanten-kanten. Prayogi Pulatriga. Wes ora perlu rawe-rawe rantas Semalang malang tak tandani wong amarga. Terto sumunduling lenteng manyaling ono risa ngambur nomo katon kumelapaning tengahnya samudra
Satrio gagah jeneng sapa? Takon karo aku Werkudara kuwi sapa? Prabu Dirgamuka. Apa nyata kadangku Sinarwedi sedha nang tangan Suralaya? Ora teteng ngaling-aling pancen tumeka pati kuwi arep apa? Aku belakno marang sedane Koko Prabu. Yen kena taiman kuwi semingkira. Terima mati kalah karo Werkudara. Lakoni tak njoget ilatmu. Teni Werkudara aku njaluk urip. Ora bakal tak nae urip kowe tak pateni. Aja Werkudara aku ripono, ora peduli. Kacari toko capo kataman pusaka kuku Pontonoko. Mawing kuku bareng kelawan unta tinyawa. Satemah Prabu Dirgamuka tumeka ing pati. Kutiku temuka Sirna Margolayu. Rawe-rawe rantas malang-malang putung ketono ngarepan gandeng siramu. Berjito pasti ilakno sedane gustiku sikilku sampanono. Tenian kau jalur urip tak buang. Aduh, asyik tipu ngendi tipu ndang.
kasmerku Doro. Opo? Sawise kabeh bisa manggih tata titi tentrem saka keparingi pukulan Bathara Guru. Kahananing tentrem merga saka para kadang Pandhawa dina iki katimbalan ngadhep ana kayangan bebarengan muji syukur marang keparingi wang padha diri tansah pinayungan marang Kahayun. Bisa ngilangi marang sak liring angkara murka yayi padherake ayu sungkem karo para dewa. Iya, Dimas.